Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhaillah syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. ثم إلى حضرة الجميع من إلى دار مشاهد المغرب من مشاهد مسندين ورب العالمين جميع مشايخهم ثم إلى صاحب هذه الكتاب أبو شجاع بمشايخهم الذي تعلمنا وعلمنا وكرمنا نفعنا بعلومهم وكرم بركة في دارين آمين. شكر الله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Alhamdulillah, dhewe mlebu sakniki wulan Rajab, awalan wulan Rajab. Muga-muga ngajine awake dhewe paringi barokah, manfaat nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi umurin tukhalifu fi al-mar'atu. Wingi nerangake hayatus shalah. Sing niki nerangne sing sak menika faslun fi umurin tukhalifu fi al-mar'atu ar-rajulu fi shalah. Faslun utawi ana iki fasal suci fi umurin ing dalem pira-pira perkara tukhalifu kang bedani fiha ing dalem umur sapa al-mar'atu wong wadon bedani ar-rajula ing wong lanang fi sholati ing dalem salat. Bab niki berarti nerangne perbedaan antara laki-laki dan perempuan pada waktu sholat. Apa ae sing beda lek nalika sholat antarane wong lanang karo wong wedok. Wa dzakara lan utus sapa al-musannif dzalika ing mengkono-mengkono umur nutur bi qauli kelawan dawe musannif. Wong kang wong sing ngarang kitab niki isih sinten Abu Syuja. Bi qauli kelawan dawe musannif wal mar'atu ta wong madon iku tu khalifu bedani sapa mar'ah bedani ar-rajula ing wong lanang fi khamsati asya'a ing dalem 5 perkara. Jadi ada perbedaan antara laki-laki wonten bedane wong lanang karo wong wedok. Apa wae niki? Lek bedane niki wong antarane wong lanang karo wong wedok enek 5 niki. Lek sing kanggo wong lanang niki 5 niki. Para juru mongko utawi wong lanang iku yujavi benggangake sapa rajul ayar fa'u sing ngangkat sapa rajul wong lanang ngangkat mirfaqohi ing sikut lorone rajul anjambahi saking lambung lorone rajul wayakillu lan ngangkat ayar fa'u sing ngangkat batnau ing wetenge rajul anfah dahi saking pupu lorone rajul dirukungi ing dalam rukuk wasujud lan sujud. Jadi bedane niki lek wong lanang pas nalika sujud utawa rukuk niki tangane panggah benggang. Apa nyekel niki nek rukuk utawa sujud nika ngeten benggang. Yarfa'u yujafi mirfaqohi nganjambihi wayarfa'u batnau ngan fakdaihi. Tenge iki ya dibenggang karo pupune. Jadi pomo sujud ngoten nika antara niki teng weteng karo pupu niku
Sunai benggang. Nek wong lanang tangane ndaplang, tenge karo pupune ora gandeng. Nah, lek pas nalika rukuk utawa sujud. Waya jaharu lan banterno sapa rajul fi mautil jahri ing dalem panggonane banter. Watak timun lan dadi dingin apa bayanu pertelane jahar fi maudhihi ing dalem panggonane jahar. Lek wong lanang sunai yo banter macane. Arep enek sapa ae pas nalika jamaah utawa dhewe iku ya sunahe panggah banter, maksud banter niku lek makmum ya krungu awake dhewe. Utawa pas nalika waktune lirih ya krungu awake dhewe. Pomo pas wayahe banter pas dhewean ning omah pomo pas sing rakaat pertama karo rakaat 2 subuh, isya karo maghrib niku ya pomo rodok banter titik ya malah sunah lek wong lanang niki dhewe. Mau ning omah salat dhewe misale maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niku nggih sunat dhewe tapi ning omah. Mulai makmum ya sing penting krungu awake dhewe. Iku ya sunah. Nggih. Lamang lek wong lanang iki bedani karo wong wedok lek pas sujud utawa rukuk tangane benggang. Wetenge karo napa pupune niki ya benggang. Sing nomor loro niku wau, sing nomor 1 niku wau, sing nomor loro banterne swara niku wau nalikane pas wayahe banter. Paidana baulan arikane ngenani ing rajul ai asobau sing ngenani ing rajul apa saeun suci fi sholate ing dalam salat. Sabaha mongko maca tasbih sapa rajul. Bayakulu mongko ngucap sapa rajul, ngucap subhanallah ing lafaz subhanallah. Nah, niki lek pas nalika jamaah. Nek jamaah misale imame lali WD bareng ngono wayah napa tahiyat awal utawa urung wayahe tahiyat moro-moro sak rakaat terus tahiyat. Utawa wayah tahiyat awal malah ora tahiyat terus ngadeg neh. Iku awake dhewe disunahne maca napa? Maca iki wong lanang niki nggih, subhanallah. Kanggone wong lanang. Niate piye bikos dzikri kelawan nejo zikir fakot halih boko. Au mangal iklami utawa sartane meruhake. Dadi kudu niki nejo zikir. Maksudnya ora yo napa? Niate zikir, oh yo karo ngelingne. Ora lek niate muk ngelingne tok piye? Au mal iklami au atlaqa to mutlak ake qasdu. Lam tabdul mongko ora batal apa salatu salate rajul. Awil iklamu utawa nejo meruhake fakot alih boko batalat mongko batal apa salatu salate rajul. Nah, niki penting niki. Sampeyan lek awake dhewe pas makmum ning ngendi ae terus imame lali kurang sak rakaat kah utawa lali ora napa apa ora rukuk apa lali ora tahiyat awal utawa lali ora kunut utawa lali kurang sak rakaat awake dhewe disunatne maca subhanallah. Iku niate niat zikir. Sing pertama niat zikir, sing kedua karo ditambahi niat ngelingake nggih, eling. Ngelekne imame niku wau. Nah lek niate muk ngelek tok
Nah niku pripun lek niate ngelekne tok salate awake dhewe malah batal. Dadi refleks pomo pas misale nika kurang sak rakaat utawa enggak tahiyat utawa enggak kunut. Nah nika awake dhewe moro-moro subhanallah lah biantar terus niate ora zikir tegese niate napa ngelekke kah utawa ya ora dolanan lah mesine karo ning atine piye to jane. Misale nek niate ora zikir mok ngelekne tok iklam batolat niku salate awake dhewe malah batal. Jadi niate niki penting niki kudu niku di ngatos-ngatos niki. Iki lek wong lanang nggih, niku wong lanang. Lek wong lanang nek bedane karo wedok nek 5. Sing pertama lek sujud utawa rukuk tangane ndaplang. Tange karo pupune enggak gandeng. Nah, iki. Sing kedua sunah banterne swara ning panggonane banter tegese ya pas subuh, salat maghrib sing rakaat pertama kedua, salat isya sing rakaat pertama kedua niki waktune banter niku lek wong lanang ya sunah banterne. Sing ketiga niki wau. Nek pas salate berjamaah imame lali iki lek wong lanang sunah ya zikir subhanallah karo ngelekke. Zikir ya karo ngelekke niate. Iki ya sunah. Karo sing nomor 4 niki wa auratur rajuli iku ma bena surati wa rukbatai. Wa auratur rajuli utawi ngaurate wong lanang iku ma perkara bena surati antarane udele wong lanang wa rukbatai lan dengkule wong lanang. Ini ki bedane wong wadon umpama salat mu suwalan tok 3/4 nika napa sah kira-kira? Sah napa Mas Gilang? 3/4 niku sak sole dengkul nika lho sing suwal nenten to suwal sing sak mene ngono. Napa nika? Suwal cingkrang lek ngarani. Apa lek ngarani? Pokoke sak sore lutut nika lah. Nggih. Dadi nek ngaurate awake dhewe niku iki udel sampai dengkul. Umpama misale kepepet awake dhewe salat mok gawe suwal 3/4, pokoke wis udele niki ketutupan karo dengkule sak dengkule niki lho nggih. Niki masuk dengkul pokoke ugel-ugel niki. Ketutupan niki ya salate awake dhewe wis sah nggih. Jadi ya nek wong lanang luwih penake. Wis kowe susu misale waktune selak entek barang. Golek sarung ra temu-temu, golek kaos ya ora temu-temu. Eneke pas nggih soal kuwi tapi suci. Lho ayo nyang salatan terus salat. Niku salate apa sah? Sah ya Pak Ipul? Sah apa ora kira-kira? Ra fokus iki. Lah misale lek bar sawah ngono terus wis arep entek luhure to. Oh ayo nyang jeding adus blur-blur. Lah terus goleki sarung ora temu, sik tumbah, goleki kaos pisan oh aku selak entek. Terus nggih celana mik misale sakmene lah. Nah, sore dengkul kolorane ya diundukne nyang ndure udel. Nah, semluwayang salatan terus salat niku salate sah napa mboten kira-kira? Ya sah, tetep sah wong lanang awake dhewe ya penake ngono kuwi. Pokok lek dhewe lho ya lek yang langgar terus mlayu ngono. Ya panggasa tapi ya umume iya ta. Piye? Apa misale sir jamaah terus mlayu kok omah ngono. Beda ngono. Wis mandek terus mlayu. Piye ngono. Lah iya, pokok oleh ngesore dengkul sing kene kelorane ditalani oleh dhuwure udel ngene lah.
Dan niku salate nggih tetep sah nggih. Ya molek jamaah yang langgar ya mik umume ngono. Maksude ya sopane. Tapi niku ya tetep sah lho nggih. Ya ora kena salahne, maksude mau misale lek awake dhewe nyalahne ngoten niku ya malah awake dhewe sing ora ngerti berarti kan ngoten. Tapi ya mau umume, maksude umume niku ya sopane lah. Ana yang ngregani awake dhewe ya iku ya masuk pripun. Nggih. Nggih. Lah mboten napa-napa niku lek pokok sak ngesore dengkul sak ndure udel niku ya wis sah salate. Lah lek kok lek anu kae malah di napa disuwarne ngono di biasa to ngono karo eteh-eteh. Oleh ngesore udel. Lah niku sing mandhak mboten sah. Ora klamben lho tapi lek klamben ya tetep sah no. Nah, lah niku mboten malah mboten sah nggih. Nek soale nyekak ngampret ngoten niku lho. Lah biasane nggih sujud utawa nggih tahiyat. Lah nika malah oleh ngesore udel. Piye niku? Kudu kelamben nek niku kudu ditutupi karo klambi utawa kaose kudu nutupi niku nggih. Oleh pokokne ketutupan sak ndure udel jalike ditaleni, nek jalike jare ditaleni ya oleh. Maksudnya engko pas nalika niku jarike ora nutupi lho. Nek pas niku jarike nutupi yo tetep oleh nggih. Jadi pomo niku wau salate mek kaosan tok karo sarungan, maksudnya kaos jero, ora kaos anu lho, kaosan jero tok ya oleh. Wong lanang lho niku nggih. Iki bedane niku wau wong lanang. Nggih. Amma huma anapun utawi surah warubah iku falaisa mongko ora ana apa surah warubah ora ana iku minal ngaurati saking ngaurah. Jadi seumpama oleh pas tengah-tengah napa? Dengkul. Niki lek teng kitab niki lho niki. Amma huma falaisa minal ngaurah. Nah niki. Pokoknya nutupi niki mawon nutupi niki. Misale mepet-mepete ra duwe pas niki oleh tengah-tengah iki mepet lho nggih. Niku ya salate pun sah. Derek kitab niki lho nggih. Lama ora perkara fauqahuma kang sak dure niki surah warubah. Jadi lek dure niki wis otomatis, tapi lek dure niki ya ora otomatis. Berarti lek sak dure niki misale sak mene pas nalika sujud utawa tahiyat nika terus nyincing oleh dure niki. Nah, oleh dure niki, dure dengkul niki. Berarti nggih salate mboten sah nggih. Lek pas nalika tahiyat utawa ruku oleh ngesore niki salate tetep sah. Nah, tapi lek pas nalika tahiyat nika pas nyincing. Nah, niki nyincing oleh dure niki. Nah, salate mboten sah. Iki wong lanang nggih. Wow. Jadi ada 5 niku wau bedane wong lanang. Lek sing pertama tangane dibeberne. Napa wetenge karo pupune di penggangne. Maksudnya gagah ngoten lah intine ngoten. Enggak piye ora cupu. Nah. Sing kedua niki napa banterne ning panggonane banter. Sing ketiga lek pas jamaah nalikane imame lali napa mawon niki
sunah maca subhanallah. Berarti sing pertama kedua niku wau gandeng niku wau tangane gagah karo tenge pranemplek niku pertama kedua, sing ketiga niku wau napa banterne niku wau, sing keempat nek jamaah imame lali awake dhewe maca subhanallah niat zikir, sing ke lima niki ngaurate niki kudu nutupi niku wau. Bedane lek wis nutupi niku wau antarane dengkul karo udel niku salate nggih pun sah. Nah, saiki si wong wedok piye? Wal mar'atu ta wong wadon iku tu khalifu. Bedane sapa mar'ah ar-rajul ing lanang fi khamsati. Fi khamsatin ing dalem 5 al-madkurati kang den tutur fa innaha mongko setune mar'ah iku tadzummu ngumpulake sapa mar'ah ba'daha ing setengah gauta ba'daha ing setengah gautane mar'ah ila ba'din maling setengah kang meneh. Fatul siku mongko nemokake sapa mar'ah batnaha ing wetenge mar'ah bifahdaiha lawan pupu lorone mar'ah fi rukungiha ing dalam rukunge mar'ah wa sujudiha lan sujude mar'ah. Dadi lek wong wedok iku lek sujud niki ngumpul ngeten, ngumpul. Tangane nglumpuk. Lek wong lanang mau kan benggang ngeten. Lek wong wedok sunahe nglumpuk. Nah, lumpuk sing niki nyangga. Niki dadane niki sing niki nemplek nyang wetenge nyangga. Nah, iki wong wedok. Wetenge ditemplekne nyang pupune. Iki wong wedok. Lek wong lanang gagah, lek wong wedok nyingkup ciut. Nggih. Gunane napa lek wong wedok? Gunane niki njaga dodone niki. Nggih. Sing kedua njaga tenge niki, wetenge. Gandengne karo pupu. Jadi nglendoh. Lek wong wedok sunah malah nglendoh. Orang ngangkat ngeten. Lek wong lanang ngangkat ngeten. Gagah lek wong wedok nglendoh. Cingkupne. Sing pertama karo kedua. Sing ketiga wa tahfidzu lan nglirihake sapa mar'ah sautaha ing suarane mar'ah. In salat lamun salat sapa mar'ah bihat rotir rijali ing dalem sandinge pira-pira wong lanang al ajani pira-pira kang liya. Nah, jadi nek pas salat nyanding wong lanang, salat jamaah utawa salat ijen, lek sandinge enek wong lanang, suarane kudu dilirihne nek krungu awake dhewe niki wong wedok. Lek wong lanang wau dibanterne ya oleh. Enek sapa wae, enek wong wedok, enek wong lanang, lek wong lanang panggah sunah oleh kesunatan dibanterne niku wau. Lek wong wedok niku wau lek enek wong lanang liya kudu dilirihne. Oke. Fa'in salat moko lamun salat sapa mar'ah mungfaridatan halih ijen anhum saking adoh saking wong lanang jaharot mongko banterake sapa mar'ah. Lek salat ijen tegese napa? Oh ning omah utawa apa ning langgar wis adoh karo wong lanang, misale sing lor nika ya oleh banterne suarane. Utawa enek bojone, utawa enek anake, utawa enek bapake sing ora termasuk muhrim niku ya oleh niku wong wedok niki bedane lanang. Lek wong lanang enek sapa wae sunahe ya panggah banter, waktune banter. Lek wong wedok waktune banter pun lek enek wong lanang liya kecuali muhrim, wong lanang muhrim. Lek enek wong lanang liya lirihne, tapi lek ning omah salat dhewe utawa eneke niku wong
muhrime niku yo oleh banter. Bayang salat mungfaridan ngandhum jaharot niki. Wa idza nabalan nek ngenani ing mar'ah apa syai'un siji fi salatin ing dalam salat. Sofakot mongko keploko sapa mar'ah. Idor bil yumna kelawan mukulake tangan tengene kelawan mukule tangan tengen. Ala dhuhril yusra ing atase gegere tangan kiwa. Nah, jadi keploke piye? Keploke orang ini. Keploke piye? Keploke ngene. Ya. Ini utawa ngene. Idor bil yumna ala dhuhril yusra. Ini berarti. Ini keploke ngeten. Utawa diwalik ya kena. Jadi niki keploke orang ini lho ya. Nah, nek keploke ngene piye niki mungkin enten. Iki lek wong wedok bedane lek wong lanang maca piye majani lek makmum imam lali. Subhanallah lek wong wedok sunahe ngene utawa ngene ya lek. Ngene kena tapi gegere ora ikine lho ya. Idzar bil yumna ala dzuril yusra. Falau dzarabat mongko lamun mukul sapa wong wadon. Batenan ing jero bibatnen kelawan jero idzar bil labi kelawan bikos bil labi kelawan nejo dolanan. Walau kalian senajan kitik mangal ilmi sertane weruh atahrima ing harome batalat mongko batal opo salatuhu salate mar'ah dilek ngene nah nukul batenan ngene dise iki jero niki nah lek ngene lek mukule ngene nejo ngene nejo lek berarti kan ditejo ngene lek ngerti niku wau asline ngene terus nejo ngene niku salate yo batal nggih. Nggih. Jadi kudu lek wong wedok niki keploke sunate keplok ngeten utawa ngeten. Nek nejo ngeten, lek ngeten mendingan ditejo to. Wis ngerti, niki ngerti lho. Syaratnya ngerti. Ngerti. Nah, niku salate boten sah terus batal. Utawa malah nejo dolanan. Nah, dikeploke pisan ini. Tak ra panggahe, keploke neh. Nah, utawa subhanallah kayak pisan. Subhanallah. Lali neh. Subhanallah neh, lali neh. Subhanallah neh. Nah, iki piye salate? Salate piye Mas Jani? Lek nejo zikir subhanallah salate ya tetep sah. Tapi lek nejo dolan ngelekke tok, ngelekke ora zikir, ngelekke lek is ping 5 apa ping 3 berarti kan ya kira-kira ngelekke apa zikir. Ya ora ngerti niate. Niate sing ngerti awake dhewe. Lek niate ngelekke tok niku malah salate malah batal. Tapi lek niate pancen zikir wis ngerti ngene kan ngerti wisan awake dhewe wis oleh ngerti kok kitab ngeten iki ngerti. Ya niate kudu zikir nih. Panggah zikir niate. Nah, ora anu malah ngadeg subhanallah. Nah, misalnya. Ya, bareng ngadeg terus malah maca neh subhanallah neh. Malah meneng neh arep lungguh neh subhanallah neh. Lah piye? Tapi niate panggah zikir. Berarti salate ya tetep sah nggih. Ya panggah oleh fadilahe jamaah.
Nah, kalau lek wong wedok, lah niku wae lek wong wedok malah keplok ini. Lali neh. Ya keplokin neh, ping pindho. Lali neh, keplokin neh. Lah niku. Batolat lek niku lek ngeploki kene lho ya, lek ngeploki kene. Ngene utawa ngene. Nah, niku nejo. Niku wau. Ya intine nyelekke. Mboten napa-napa salate tetep sah. Wa khungsa utawi wandu utawa bencong iku kal mar'ati kaya wong wadon. Dilek misale wong apa? Ah, salat terus cethuk nah ning kono bareng ngono sandinge no enek wong cucok. Nah, piye? Piye Mas Gilang? Lah niku hukume lek serupa karo wong wedok ya niku kaya wong wedok, lek serupa karo wong lanang ya kaya wong lanang ya. Tapi umume akeh-akeh lek Humsa tegese bencong ini kan meh rata-rata identik karo yang wong wedok ya. Rata-rata ya enek sing tomboy kaya wong lanang ngono ya enek. Sing tomboy ora ngerti ya Mas. Sapa lek kira-kira lek tomboy? Sapa sing sak ngerti. Nah, tuh. Nek identike niku lanang ya. Mboten napa-napa. Identik lanang lho maksudnya ora wong wedok jelma wong lanang. Lek asli wong wedok terus tomboy kaya wong lanang niku ya ora oleh. Ora oleh. Tapi lek asli bencong lho maksudnya. Tapi bencong ini kan di sing kuat gene to nggih. Misale gene sing kuat lanang ya identitas dia yang lanang meskipun wajahe face kaya wong wedok. Tapi lek awake dhewe sing ngerti awake dhewe kan mesti identitas malah yang wong wedok sing akeh-akeh ning gone awake dhewe. Tapi enten pancen napa ya ini dawuh guru ya enten pancen sing niku. Nek memang gene niku identik karo lanang, misalnya kan lek asli wandu niku kan mesti dua kelamin. Nah niku sing gene sing nyang wong lanang iku ya hukume meh iso kaya wong lanang. Gese kan ya wis perlakune rasa wis kaya wong lanang wis lah. Meskipun face cewek. Tapi lek face wedok ya niki meskipun berbulu tapi asli anu ora gawe-gawenan ora operasi nika napa. Ah, operasi kelamin ngoten nika. Lek operasi kelamin nika ya panggah dadi wong lanang ora wong wedok. Atau misale wong lanang napa wong wedok oplas dadi apa iso lek wong wedok terus operasi dadi wong lanang. Dereng tau tumon nggih. Rong tau ya Mas Bul. Lek wong lanang operasi wedok niku kathah. Sangat. Dan niki maka niki ngatos-ngatos ini. Batolat sholatuhu. Wal khumsa iku kalmar ati. Kese wong niki sing identik karo wong wedok lho. Wajah minggu badanin utawi sekabehane awak. Wajah minggu badanil mar'ati utawi sekabehane awake wong wadon. Al-hurriyati, al-hurrati kang merdeka. Iku ngauratun ngaurat illa wajhuha. Angin wajahe mar'ah. Wa kafaiha lan epek lorone mar'ah. Jadi ketika sholat niku semua badan niku lek wong wedok niku ngaurat kecuali niki wajah niku ya niki. Nah, entake rambut karo entake niki janggut.
Lek kiwa entake niki. Ndel-ndel kuping niki ya entake iki. Mendel niki sing lebare, panjange niki. Pokoke pas tumbuhe rambut karo entake janggut. Niki masuk wajah nggih. Lek epek-epek ya niki, karo epek-epek niki. Sing niki jenenge epek-epek. Pokoke sing putih niki. Lek jerone niki mboten nggih. Omong ditutup ini kan ra ketara niki. Berarti niki masuk mboten. Putih niki. Masuk epek-epek. Wong wedok. Berarti sing selain epek-epek niki karo wajah niki harus ketutup. Nek gawe anu nika gawe napa kethokan. Nah, kethokan nika rubuh kethokan ya sing napa nek menggawe pondok pesantren rata-rata nggih mboten asal. Nek derek-derek pondok niku rata-rata mboten asal. Tapi lek derek-derek umum misale maksude umum niku ya napa Islam sing penak sakniki niku nggih enten sing bolehkan. Tapi lek derek pesantren ya niku rata-rata mboten diperbolehkan damel niku. Pomo diperbolehkan ya dilebokne nika. Kerutane nika dilebokne niku. Dadi kaya wong sekolah ngoten nika. Di ora malih napa ning jaba kaya rok ngoten nika. Iku mungkin tangane piye tapi tangane mandakan lek dilebokne ngoten nika. Lek sujud. Ya dikekne tangan dhewe. Jadi ini malih kaya terusan manggan. Nah, iya lek sok lek ngweki mahar yo lek iso yo sing terusan. Pomo ra terusan yo bojone ngerti di jahitne. Iya to. Iya. Nggih to. Jadi pomo sok lek sering weki napa ora mahar nggih hadiah mawon. Perangkat arat salat damel hadiah. Ora nggih mahar, mahare yo liyane kuwi lah. Tapi lek mepet-mepete renek yo niku yo ora apa-apa. Misale nih. Tapi yo lek iso sing terusan niku wau. Kowe. Wa hadza utawi iki ngauratul madzkur. Wow. Iku ngaurate wong wadon fi sholati ing dalem salat. Dadi sing wau sing wajah karo epek iki pas nalika pas salat lho nggih. Nah, pas salat harus niki harus terbuka niki wajah karo epek-epek niki harus terbuka pas salat. Amma kharija sholati anapun utawi ngaurate wong wadon ing dalem jabane salat iku fangauratuhu mongko utawi ngaurate wong wadon iku jamingu badaniha sakabehane awake mar'ah. Pun kula sanjang nika lek menggawe Imam Syafi'i sing bener ya kaya nika cadaran nika. Lek dhewe ning Indonesia iki malah melok Imam Maliki. Kaya wong nika ngendi sing Pak Mukib lunga niki Pak Mukib. Turki. Nah, niku nderek Imam Malik. Turki tinggal nika kan nika namung Pakistan tinggal kan namung nika. Nggih nika. Endi Mas Duan? Turki. Kulone awake dhewe kulone awake dhewe titik rono ngono ya.
Heeh to. Kuwi jenenge ndi? Nah, Turki, iya ta. Ki sakniki yang Pakistan sakniku. Nah, asli lek sing asli awake dhewe sing derek awake dhewe. Madzhab Syafi'i niku lek nderek-nderek Imam Syafi'i yo nika sing bener sing caderen. Sing berukut nika. Tangane dikasuti, sikile kasuti. Nah, wong wedok lho niki, ora wong lanang lho niki. Sing ketara mik. Nah, niku. Mripate tok. Mripate mik cuwilik. Kadang malah dikacamotani ya. Ketara. Ku lek nderek Imam Syafi'i nggih. Amma kharija sholati fangauratua jamingu badaniha. Nggih. Wal amatu utawi wadon amat iku karo juli kaya wong lanang. Sakniki mboten enten wadon amat. Wadon amat niku tahanan perang napa? Intine budak lah. Sakniki napa tasih enten mboten enten nggih budak. Enten Mas. Iya. Ya, ora enak ya. Amat niku tegese wong wedok sing napa ya budak napa pembantune lek biyen cara pas zamane sik perang zaman biyen ya tahanan perang wong wedok oleh sing ditaklukne terus wong bojo-bojone sing niku oleh niki dipek di nggih pembantu mar'ah apa amat nih ku karo julu kaya wong lanang dadi wis pomo napa gambleh-gambleh yo nika ya wis ra apa-apa. Nah, lek saiki yo info ngono nah. Enek ngonoan ya to. Ngendi? Biyen krana biyen amat niki ora menarike krana anu, misale kau badui wonge oh ireng oh elek-elek ngono. Ya wis intine nggih pembantu lah napa sing barangan kasar niku lah nggih. Niku lah. Wal amatu iku karo ciri fi sholati ing dalem salat. Dadi padha karo niku wau wis pomo ngaurate, pomo prilakune, pomo nek gawe misale salat cendhek ya sah. Patakunu mongko ana apa ngaurat wa ngauratane ngaurate amat iku ma perkara bena suratiha ing dalem antarane udile amat waruk batai halan dengkul lorone amat. Lek wong apa lek sakniki ya ora enek ya. Niku. Tahanan perang misale niku wau pomo misale perang ngono apa lek sakniki kan ndak enek. Ya ora enek sing nggih budak nggih anu kan sakniki mboten enten. Erane Kartini. Nggih, cara setara. Wow, berarti bedane wong lanang karo wong wedok lek pas nalika salat niku enek 5. Wong lanang ya 5, wong wedok ya 5. Fatakuna ngauratiha ma baina surati warubah. Nggih. Niki pun enten pitakonan niki, enten sing tanglet sing bab niki wau, sing bedane wong lanang karo wong wedok niki wau lho. Enten sing tanglet. Nggih. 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 Gar. Nggih. Nek
sujud ya tetap ngoten Mas nggih mingkup nggih sujud. Nah, nek begar misalnya niku kan tanya mingkup apa begar ngeten nggih. Nek sak ngertos kula niki mingkup. Mingkup ngeten. Umpami untuk kejelasan begar niki nggih asal. Nek insyaallah nek Pak mangertosan kula niki mingkup. Nah, okay. Nah untuk wanita kan gathuk ngeten mingkup. Pomo niki begaro ya mboten napa-napa. Nggih. Buka ngeten to. Dan ini kan kondisi pomom begar ya kayak sing kewau Mas Hengki antara begar karo mingkup ngeten. Drijine niki, nggih drijine. Nah niki nek wong wedok niku wau kan gandeng enten sing blegarne ngeten nggih enten, sing mingkupne nggih enten. Nggih. Nek niku benten-benten nggih. Ngenten nggih sunate nggih enten sing arani sunat, sing mingkup nggih enten sing arani sunat. Pokoknya sing intine niki. Iki lek wedok kan niki napa? Nyonggo niki. Dadane niki. Nah, kanthi mingkupne asline niki nyonggo dadane niki. Ben aja bergelantungan. Nggih to. Nggih. Apa tuh? Nah, iku karo sing niki madha tenge ya. Wetenge ben dingkluk kaya nek ngarani kaya turune guk ngoten nika nggih. Dingkluk ngeten. Dekem lah intine nggih. Iku lek wong wedok, lek wong lanang iku nek antara begar karo mingkup iki ya boleh-boleh saja. Pendapat enten sing mingkup, enten sing begar. Nek tahiyat niku wau terusne niki nek tahiyat sing kiwa niku malah sunahe malah begar. Tahiyat nggih. Ora malah mingkup, pada tahiyat sunahe malah rada begar. Lek sujud utawa ruko, lek ruko otomatis kan ngeten utawa begar nyekel. Ya ngeten mboten napa, begar ya mboten napa-napa. Sujud ya ngoten. Begar. Mboten napa-napa. Mingkup ya mboten napa-napa. Oke. Selagi niki napak Mas nilai ngeten kan mboten napak. Niki enten mangke sak terus napa? Syarate sujud kan nika enten 7 nika. Niki bathuk, dengkul, tangan, terakhir hidung nika. Iya to. Bathuk, tangan loro, nggo loro, kone hidung. Dadi mikir niku. 6. Sing kurang siji apa iki? Macate niki. Drijine sikil niki mancat niki. Pitu niku. Niku sujud. Lek ruko, lek syarate ruko kan nika lek wong lanang jejeg iki boyoke niki kan kaya papan lurus. Ruko niku nggih. Ya mboten napa-napa. Niku kan sunah madeni. Nek sunah niku menawi awake dhewe sering nglakoni ya kenging, mboten nglakoni ya kenging nggih. Nek pokoke niku sak kuwate awake dhewe. Ngoten nggih. Nek sikile cantengan ya lara nggih mancat, iya ta. Nek cantengan ya lara. Berarti mancat apa mboten kira-kira? Ora, ya ora apa-apa. Salate ya bangga sah ya. Enten malih niki. Enten Mas. Nggih. Nggih. Nggih.
Nggih sunahe begar, sunahe nggih, mboten wajib nggih. Nggih. Posisi tangan ini kok juga lho ini. Nggih. Bebas atau mungkin kartu dulu asal atau nggih. batasnya sampai terus ada nggih. Nggih. yang kanan itu tangannya seperti apa? Oh nggih. Biasa ngeten terus kok ada juga. Nggih. Kan? Nggih. Niki penjelasannya sing ngaji kemarin, Mas Eng. Kalau jelasne malih nggih niki. Kemarin sing dereng mlebet niki, sing niki kemarin hayatus sholah niki sing bab kemarin niki. Nah. Watnal kamali fi hadat tasbih subhanallah ni rabbil a'la sing berarti sing niki ngindar rukungi ngindar rukungi mau di ai qaulun sholli. Ketika awake dhewe pas tahiyat atau duduk di antara dua sujud atau tahiyat awal atau tahiyat akhir, tangane awake dhewe kudu rata sing kiwa ya nggih. Niki kobas sing kiwa riyin. Kiwa on sewu, Ahmed niki kiwa rata niki. Sunahe niki tangane teplek begar ngeten drijine rata karo niki. Nek jerene guru kula ket biyen nek tangane ngene iki besok di geraji. Lah niku ae dhewe ra roh kuwi pol. Oh biyen ra yo lek misale kaya cilik lah. Nah, estu kalau sanjane sing niki pembahasan sing kemarin nggih. Itu sanjang nek riyen pas praktek salat ketika pas praktek salat kula lho niki. Nah, enten sing ngeten kan mesti terangne, sakdurunge terangne. Dadi enten ngeten niki tip karo garisan niku. Iki sik saiki urung besok iki. Nah, saiki wis tiwalas. Nah, iki nah kudu ngeten niki sunahe niki ngeten ya mboten napa asline. Lek wis ngerti ngaji ngeten iki, wah biyen guruku berarti iki ngapusi lek ngene digraji ngono. Tapi biyen cah cilik ya wedi. Tekan saiki kula ya wedi. Ngeten iki wedi. Nah, estu. Panggah ngeten. Begar niki rapak niki sing kiwa nggih. Pami ngeten ya oleh. Ngene kae ya kaya ngendang kae ya panggah oleh. Tapi sunahe neplek lae dhewe sir nderek-nderek melok Kanjeng Nabi ya. Teplek niki rada begar, niki lurus. Niki pas sing kiwa. Nah, sing tengen, sewu, sing tengen. Iki nalika pas arep tahiyat nika langsung sret. Sing niki ngene ya oleh, ngene ya oleh, ngene ya oleh. Tapi tetap lurus niki. Ngomong ngene, piye? Utawa ngene terus ngene tok ngene piye? Ngene malah ngene ngarep ngene. Nah, utawa karo ngene, wik. Nah, nika. Nggih. Sunahe kalau ngomong nih, sunahe berarti pas awake dhewe nalika lungguh bar sujud langsung lungguh. Niki gegem sing niki, tiga niki gegem, niki ngeten ya oleh, ngeten ya oleh lurus karo niki. Tapi niki ndek, urung dhuwur ya. Sebelum mengucapkan kalimat asyhadu alla ilaha illallah niki tetep ndek. Ketika awake dhewe arep asyhadu alla ilaha illallah niki sebagian ulama dawuh enten sing ngenten oleh nek niki ora mingkup. Tapi lek mingkup di jeneng ngene niki ya tetep sing ngadeg niki. Nah lek derek kitab niki diobahne nika dingdek wingi, kitaran dek wingi. Niki jari diobahne nika iku makruh. Nggih. Mboten ya pengasah lho salate, tapi nah niki diobahne. Nyapa kok makruh? Kuwatire niki mengke lek niki melok obah salate malah mboten sah. Niki lek niki tok sing obah misale pomo gatel ngoten nika.
Nah, pomo gatele niki nih, teplek niki meneng, sing niki garuk-garuk nih. Ping pira ya panggah salate panggah sah. Tapi makro nggih. Nah, nek iki melok ngene. Satu kali sret niki dihitung satu oban. Berarti lek mundur sret, dua sret, tiga nih salate mboten. Nah, sami niku mau. Pas ketika bangun dari sujud sing terakhir, nah niki langsung tangane ngeten, lurus kalih niki sing pucuke niki lho nggih. Umpama ngeten apa oleh? Ya oleh. Ngomong ngene apa oleh? Ya oleh, tapi ora oleh kesunatan. Sunai lek derek Kanjeng Nabi ya dhewe ya. Iki ndek ngene lurus karo iki ngene oleh, ngene ya oleh. Ini, wong ngene ya oleh, mau ngene ya oleh. Engko tangine pamo illallah ngene dingenekne ya oleh, iki Pak ngene, iki sing tangi tok ya oleh. Tapi tetap lurus niki. Oke. Paham nggih Mas? Mas Juan sing niki wau. Terkait niki. Nah, lek iki obah-obah piye hukume? Duh, iki berarti nanya mak iki. Iki lah si iki obah nih, dikit. Makro oleh tapi sholatnya ya tetap niki derek kitab niki loh ya. Tapi lek enten pendapat lain misalnya ngeten niki yo menandakan bahwa pangeran ki yo enggak arah anggon sing ngene iki wis ning ndi nggone. Ora nunjuk nih bahwasanya nunjuk nih ngono enggak. Nah, niku yo enten sing berpendapat niku yo mboten napa-napa. Tapi lek derek-derek kitab niki, derek-derek yang ulama ya awake dhewe ya malah tetap diam ngoten niku, diam. Sing dikuwatirne ya niki lek ngene terus iki melok katut owah niki, tangane sing niki katut obah. Sekali seret niku terhitung satu oban. Terus berarti ya wis perang-perang oban malah salate mboten sah. Nggih Mas Eng. Wow, terkait kalian niku wau. Peletakan niku wau. Sisih ngene, sisih panggah lurus niki. Ngomong ini yo oleh, mau ora oleh kesunatan. Pomo sing iki wau yo ngene terus ilawah ngene yo oleh. Oh niki kene ilawah ngene yo panggah salate yo panggah sah. Mau ora oleh kesunatan. Nggih. Nggih. Oleh sunate salat. Cara ngono sempurnane salat niku. Tapi lek salate nggih tetep sah. Nggih. Wah. Dan malih niki sing tanglet. Dan Mas Duan. Po. Nggih. Nggih. Niki sak kuwate Pak Din. Intine niki wau kan kesunatane nek wong sing saged. Sale enten to sing arep ruko niku sing nimburi tangane. Rono gandoli saking kejune apa ora kuat niku. Lha ya mboten napa-napa. Saurunge yang ngarep niku kan mesti kadang ana sing ngiburi ngoten niku. Nah, niku ya mboten napa-napa. Sak kuwate, sak mampune niku, tapi lek golek kesunatan ya niku wau. Pamaruko sing dhisik dhewe napa dengkul? Sunahe lho niku. Dengkul, tangan, bathuk, irung, nemplek. Karo sikile madal niku. Iku lek sujud sing sunahe nggih, ngomongne sunahe lho niki sing dhisik dhewe dengkul. Ora tangane, ora pomo ora sik tangane ya ora apa-apa, pomo dhisik bathuke ya ora apa-apa. Dhisik irunge ya ora apa-apa. Nggih. Nggih to. Piye boleh dhisik irunge? Jungkel. Ya ora apa-apa. Sing penting wis iso sujud. Nah niku wae. Lek sunah niku wau. Nek ruko ya iki tangan langsung nyekel yang niki. Pomo oleh niki. Oleh gares utawa oleh dure oleh pupu. Nah, ya mboten napa-napa tapi sunai iki lurus
gegere pomo ditumpangi papan ya lurus. Jadi siku lah ngene. Niku nek bagi sing saged, nek mboten saged ya sagete nggih. Ayat kalian niku wau sujud nggih. Nek sagete misale mingkup kaya wedok ya mboten napa. Sagete sunai menggang lek wong lanang, lek wong wedok sunai mingkup. Tapi misale pomo ra iso menggang yo, maksudnya ra iso menggang kuwate nek ngaten niku yo napa nadai awake kuwate mingkup yo mboten napa-napa salate nggih tetep sah nggih. Nten malih nggih. Nten. Nggih. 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 Duduk nggih. Kadang-kadang lek awake dhewe ya ora mestilah kan ya lek. Nah niku lek terkait niku kan sunahe lek lungguh tahiyat awal lungguh iftiroz, tahiyat akhir lungguh tawarung nggih, lungguh bokong nika kalau lungguh ganjel ya. Nah, nek terkait niku nggih tetep sah salate Mas. Ya lek kan ditakuti niku wau to, pami ngeten to. Ditakuti malah ngeten malah obah kabeh. Nah, terus obahe malah ping pira niku kan mboten kitung. Nah, lek takut niku umpami nerusne niku wau lungguh iftiroz niku ya salate tetep sah. Sing wajib niku kan tahiyat niku lungguh sing sunah ya sunahe lungguh iku wau kan sunah. Sing wajib lungguh akhir. Sila apa ra iso anu ya sing penting maca at-tahiyatul mubarakatuh sampai Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad niku. Karo sing terakhir salam nika. Pomo ra misale isone kan napa? Karo selonjor. Pomo nyuwun sewu, terus Pak Den nyuwun sewu nggih Pak Den. Karena ini kan ngeten mboten pomo ra iso lungguh isone nika ya panggah tetep sah. Nek tangklet niku wau kan berhubungan kali niku wau. Lek khawatir niku memang membatalkan salat niku ya niku tasyahud akhire nggih tetep sah nggih. Kuwi untuk carane piye pomo nggih oleh kesunatan niku wau. Pomo gen pindah lah, misale pindah niku wau ya. Niku walus cara anune gerake ya walus sak srit-srit namung pomo misale tapi niku digawe niku lek awake dhewe jamaah ya wis entek engko. Nggih. Lah misale pomo mindah sret wudu leren. Sret wudu leren sak titik. Sret wudu leren. Lek nuli-nuli kan otomatis batal nggih. Pomo misale kan ganjel ngeten ya. Ganjel terus ngeten. Lah niki kan arep mlebokne sikil sini iki lho. Iki sret leren. Sret leren. Iki tapi ora obah kudune. Ya apa awale ngangkat sret. Nah, mandek. Niki dimasukne sret mandek. Sret mandek. Sret mandek sampai masuk iki pas. Nah, niki arep lenggane bokong ya kudu sret langsung. Nah, itu. Ora lek bareng otomatis niki mesti batalne salat lek bareng. Misale niki ngangkat, niki nglebokne niki wis gerakan pira mawon kok bokonge lungguh. Wis pirang gerakan mawon niki. Nah, nek pengen niku wau, pomo niku wau ya carane ruwindik-windik niku wau. Sing pertama sikile diangkat niki. Ngarep niki tapi mesti kawat june.
Nggih. Gitu Mas. Kira-kira mesti kawaju ya angel. Saged tapi ini wau. Pokoknya setiap satu gerakan leren. Jadi terhitung pompong ngangkat niku wau pas ngene terus ngangkat sikile sing niki seret ini kan genah ngangkat. Nah, leren niki sing niki Mas kan ngeten niki masuk gede seret leren, seret leren, seret leren. Lah wis kira-kira dek langsung. Ora oleh di deg-deg ngene awake melok wae deg langsung mandek ya niku. Momo ser asli lungguh tawaruk nggih. Tapi lek kuwatir niku wau ya wis ora usah mawon wis pokoke niku mengke terus salam, salate nggih tetep sah nggih. Nah, nggih. Nggih. Lah nggih. Mungkin ya kata minggu ya pindah ini kan nggak iso Nggih. Nah, niku nggih nek bagi sing ya nun sewu sing boten saged ya niku ing qadar wis sak kuasane sak sagete. Sak penake niku wau. Mau misale isane selonjor, isane niku wau kaya lungguh napa nika. Ya lungguh ngeten nika. Nah, lungguh ngeten nika ya sak sagete. Sing penting niku wau napa? Macane tahiyat niku wau julusul akhir wis pancen wis lenggah sing terakhir, lungguh sing akhir, sak le iso lungguh terus maca tahiyat niku wau, terus maca sholawat niku masuk rukun salat. Jadi lungguh akhir maca tahiyat at-tahiyatul mubarakatus niku harus membaca loh niku lek saged nggih. Nek saged. Nah, bar niku terus maca sholawat niku masuk rukun salat. Nek mboten mengerjakan niku tiga-tiga niku nek saged lho niki. Salate batal tegese mboten sah. Nah lek lungguhe bebas mawon. Momo ora iso niku terus sila ya. Ora apa-apa. Misale lungguhe niku wau terus niku wau napa eblek ngeten ya ora apa-apa. Apa lungguhe lali niku wau malah iftiros ya mboten napa-napa. Sing penting niku maca tahiyat at-tahiyat akhir niku nek ulama awake dhewe sampai wala ali Sayyidina Muhammad. Tapi umpama maca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad niku nggih pun nyekapi kaya tahiyat awal ngoten nika nggih pun nyekapi. Nggih bedane lek ulama awake dhewe, nggih bedane ya teko wa ala ali Sayyidina Muhammad niku wong ora maca kama sholaita ya mboten napa-napa. Ora maca selawat Ibrahimiyah nika. Demi awake dhewe maca niku kan ndonga ya wis muga-muga keloberan rahmate napa Gusti Allah yang Kanjeng Nabi lober terus iso nyang awake dhewe. Awake dhewe ngejo kae selawat, ngejo kae rahmate nyuwun nyang Gusti Allah nyang gen rahmate yang Kanjeng Nabi terus lober nyang awake dhewe. Barokahe niku barokahe selawat. Barokahe ade ngejog niku maksude. Terus iso keloberan niku wau. Terus yang terakhir ya donga nika. Dungane terakhir Mas tahiyat nika piye Mas Duan? Mas Duan sing hafal. Dungane terakhir pas tahiyat nika. Sing bar innaka Hamidum Majid terus enek dungane niku. Nggih. Inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal ya muqallibal qulub. Nah, teko niku ya malah luweh jos.
apa niku. Mboten napa malah luwih jos. Insyaallah awake dhewe dilindungi Covid-19 jajal. Utawa apa lek pas sujud sing terakhir tapi dhewe. Ora iso karo ndonga sing los. Ngono ya sampai bathuke ngapal-ngapal ya ora apa-apa. Dhewe tapi dhewe. Intinya kan sholat niku kan donga. Nek dalam bahasa ya, dhewe sir donga ya salat to, padane ngono. Pun nggih enten sampun malih napa? Enten malih nih, sampun nggih. Kita padha ngantuk niki kula tutup nggih. Mumpung niki Rajab ya dhewe ngakeh-akehne ibadah nggih persiapan lek jarene Rajab niku wis angkan-angkan persiapan persiapan arep tutup buku ya persiapan awake dhewe arep nyambut iku bulan sing suci nggih persiapan nggih latihan ngasarane ngomong nah, nggih persiapan siap-siap niki yang akeh-akehne ibadah akeh-akehne sholawat terus kok akeh-akehne istighfar terus lek ya gelem poso rono ya saking gedine ganjarane napa bulan Rajab niku sampai digekne bengawan sing jenenge bengawan Rajab. Ya dicawesne nggih wong-wong sing gelem ibadah ning wulan Rajab, gelem poso, gelem ya iku wis pokoke napa mawon sing berkaitan kalih ibadah kaya ngaji ngeten iki ya masuk. Ya muga-muga awake dhewe oleh fadilah wulan Rajab oleh fadilah wulan Sa'ban sehingga awake dhewe iso nemoni wulan Ramadan. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana ya Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a wa qalban munawwara wa 'amalan mutaqabbala wa taubatan nasuha wa waladan shaliha wa rizqan wasi'an halan thayyiban wa shifaan kulli da'in wa saqamin wa dijaratan bi rahmatika ya arhamar rahimin urzuqna ya Allah faman nabiyyin wa imdal mursalin malaikatil muqarrabin urzuqna ya Allah rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an min haitsu la nahtasib ya ghaniyyu ya hamid ya mu'id ya mu'id ya rahim ya wadud أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبعدك عمن سواك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان يا الله hasil maqasidana ya Allah nawwir qulubana ya Allah sahih ajsadana walal khairi qarribna wa anni syarib waghfir dzunubana wa qdi duyunana wa qdi hawaijana fitini wa dunya wal akhirah atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sayyidil mursalin subhana rabbika alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah ya kana abdu ya kana sa'in Dah kalian nyuruh ngapunten, nah kalian mentina siratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli ala Muhammad.